Mbak yo gak sido nang Bali, sing penting kudu tetep sombong, cek tonggo-tonggo tetep iri. Ayo Mi, iki Mi. Iya, Maput. Mari makan-makan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Walah, apaan kok Bali ta iki? Iya. Walah. Ketepaan kok ndok kene sak wis matur suwun. Aku ndi kok kembaran. Bali kurek. Aku ndi kok kembaran. Mari teko acara. Walah, iki lho. Biasa. Mbak Putri Sito, Umi Sito, Ya teko Bali iki. Ya. Temenan ta temen. Situ numpak pesawat iki ku. Yo yo lah Mi. Oh, Mbak. Os Bali, Mbak Putri iki kayak salin-salin anak ya, Mbak ya. Oke, ya Allah. Iki. Oke. Cek api. Iki Mbak. Iya wis senenge tonggo ngene iki lho. Dino sampe nang Bali ku. Suwi. Lho, Mi aman tak kawane. Oh iya. Bali Mi iki kanggo bojo sampean lho iki. Udeng iki Mi. Lho iki barang kanggo anak sampean sing Iya. gede ku Mi lho. Bali tok iki larang-larang kabeh iki Mi iki. Pai ambek roti-roti yo. Ndak no larang-larang iki rek yo. Iya ya Allah Mbak Ucu ya Allah. Iya. Ya rek Allah. Ya wis ning ngono aku tak balik mulih. Ya tak balik mulih. Iki melok kabar. Melok. Melok kabeh Mi. Tak berang juta Wis sampe. tapi gak usah dibahas ngono. Walah, wis. Tapi derek seraku. Iya, mbok iki lho Mbak Siop mendung ngene iki mbok rasane srengenge iki Bali kulo kanut nang Surabaya. Walah. Wis aku balik. Assalamualaikum. Suwe nang Bali, Be. Makasih Mbak. Nggih.